yo. Bojone Apa cek ndir apa Gong? Ih, to manut to iki yo iki lho dalane kira-kira iki. Lah iki yo sing golek Temen jenenge apa lagi? Aja omong lho, iki temen ngono. Bing, aku pegangnya terodoan. Bing, kowe ning ndi lho? Bing, Gong. ora lho, atik malah blusur ora nyapo lho iki. Iki lho dalane kon gondelan aku apa gak? Cuma tinggal lah, Ora wis to. Aku nang arep kenceng jeng. Masuk nang sono dubleng. Apa tuh kayak damblok? Iki anu, ambil ceblok ya Mas, musim kambil garing kok. Pusane anu duduk pecek to kae. Wah, Lah, kenane lho iki. temen aja ngomong ngene ngono anu. Aku ngekirek kabeh aku ngene. Paling mas teko iki to lek ngabari iki arah-arah kene iki. Jurangan kok ngono lho, juru men Gak ora kan. Maju, ngono kan. Iki lho koyo yo, gek podot koyo ngene iki. Iki pedet apa jenenge? Suara kambil mah blambleng ya. Lah ya wong kambil centene gawe Iki lombe paling gone ning kene iki. Wis saiki nek dene kene yo. Iki paling kene iki yo. Iki dibeter. Kene yo. Wis kene saiki. Iki nyamango iki lho, bangga nyapu lho kono ae. Ya kon ora kabeh lho. Kayak kambil ceblok blak-bluk iki. Wis kene. Ya wong som koyo ngene Sing penak to sing penak. Nek anu ki entuk ne. Wis anu to saiki yo. Ade silone ngene. Iki kok nyapa dhewe kok. Wis to menengo manut aku wis paham. Yo ceritane Pak. Kene lho, penting kene. Saya iki opo lho. Niku madang ra. Madang. Lah iya madang penting. Ini, sik. Wis kita lokasan itu manut sabung kok. Wah, iki njaluk nomor. Sajenmu apa? Opak karo extra jos. Jaluk. Kok arep? Lah iya to. Opak, Mbah. Nggih, Mau ki wato. boten. Jajal dhewe yo. Ki kadang-kadang kok. Tumpakne neng pring, Mbah. Nggih, matur suwun. Kurang, Gurih. kurang. Doyan opak. Iya to. Enak, Mbah. Enak, tok engkas. Iki piye to jane iki? Mbah, Nggih, nomor. nggih Pak Riyen. Ah, kene wak karo kleno jodoh. Mlempem, Mbah. Apa saketen iki? Ombe. Heeh. Gedeg kan. Sik, iki. Iya. Ini opo iki? Ini lho. Sik. Gak ada jingkong aku. Mbah, kula nyuwun nomoripun. Nah, Nggih. kula nyuwun jodoh sing semot. Kuwi opo lho iki? Iki kuwi lho jaluk iki. Lek bojo ra enak. Loh. Kok wis nyamper iki ya? Eh, sapa tadi? Nomor, Mbah. Entek. Mbah, Nggih, nomor. sik ngelak. Jodoh. Ora enak jodoh. Motor yo akeh jane kuwi. Montor ada akeh men jane. Ning cetek negeri montor. Mbah, Nggih, nomere ndang kirimen to, Mbah. banyu sik ngelak. Ciu entene. Niki, Napa niki? Trajos. Nggih, sip. Oke. Motor oke. Aku ndak percaya lho. Sudah gitu. Ini soal pengen enak motor jane. Tuh, ngono. Tak beli ya entah nak beli. Pak, waduh tak apa ya. Anu ya, centengan apa lho jane. Sik, aku ndak curiga, aku ndak percaya iki. Lah iya to. Usahaku sepi jane sapa to. Yo, jajal direne yo. Kri, Sukri. Kri. Sukri. Neng itu lho bocah jaya asinan ora enak iki, Mang. Kri. Sukri. Kri. Sukri. Bah. Jaya asinan wis jam yaene kok ora enak. Neng ndi lho melawang tutupan kabeh. Wah, ketok iki kok semayan ambek bocah-bocah kemeng ya. Ambek lembing batang sos. Wah, lah iki. Blaen iki lara digoleki. Wes tak golekane lah no, nyandi ki parane ya. Wah, engke kaya nang grumbul-grumbul ngono. Wah, paling kok nang punden iki tak. Wis tak golekane lah niki. Itu kenal kok iki. Gantongan loro kuwi makan. Ya wis bakal wedhus karo Sukri iki. Lah iya to. Kocok dah iki.
Tos rai kowe. Raimu kowe kok. Nyapo? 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 Padha golek. Padha golek iki. Golek opo ngapusan kok. Kene iki. Kene nyapo. Tolong ya Allah. Tolong piye iki? Ya Allah, ya Allah. Nyapo iki? Kowe tak Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Padha golek ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. medi Tengah wong iso kaya ngene. Pakmu. Weh. Layak to layak. Sukri tak totoke nang omah renek kok malah ning papan wingit kaya ngene iki. Iki lho sing marai. Nyapo karepe ngene iki? Iki lho jare golek nomor iki. Aku lah koncoku, Iki lho. nomor koncoku. Apa golek nomor? Mas lenting ngono. Kuwi andi-andiane sapa lho? Iki Andi-andiane sapa? Mas Batang iki lho. Lha ser nyambet gawe iki aja golek nomor kuwi ra becik. Kuwi larangane pemerintah. Iki negara iki saiki lara kabeh iki kena PPKM iki ya sadaro. Ya iki kok iki sing marai iki lho. Koncoku, Mbah. Ya golek panganan sing halal. Sirku meng Ngono lho. Sirku meng yo golek sing halal. Tapi yo Ngobong-ngobong ngakali kancane. Koncoku sukses nang Pak Kol. Kalau putih sih wong. Kuwi mergo nomor. Nomor Ora becik ngono kuwi nyambet gawe sing tenanan. Kerja-kerja apa ngono. Terus piye Pak Wok iki penake kadung kaya ngene iki? Apa Ya wis, iki? ora usah anu. Ora usah nomere dilereni, ora usah gawe nomor nek njaluk nomor nang makku akeh meteran. Oh, nggih nggih. Meteran. Akeh ning omahe meteran akeh. Wis Pak Wok. Wis ngene yo Anu, iki sepurane iki Oh, yo. iya, Sing iya, mes. iya. Ya sepurane. Sepurane lho. Pak Wok lu Lumayan. ngamarane matur suwun. Ya, besok njaluk pengganti Mas opo kuwi neh iki? Saiki nyanyi saiki. Saiki anu Mulai sesuk nggih Pak Wok njaluk pengganti. Pak Wok sesuk awan tak. Iya, sesuk Segang tak dolan nang omah anu. Aja ngene carane. Kowe iki ngatur. Jare wis maaf mau. Yang bakal wedhus sing dinyang iki. Lah iki berarti anu. Tali kunti tali kunti. Oh, Bener omah iki. Ora iso geger ya, Pak. Tonyo ra iki. Lah berarti Laren. Mulai. Nggih, Pun. Masuk riyen Pak Wok. Nggih, nggih. Hati-hati ya. Ya wes hati-hati.